Pegel. Sik. Lanjut. Ini apa? Pas jaluk bareng karo Lexet. Entah. Aku terlalu tengah ya. Tahu ae. Ra krungu nek lalet. Gur banter ya, ini tak klebu. Hah? Ket banter kita kayak mau klebu mau ning ngene. Nek. Rong menit lho iki. 2 menit dhewe lho iki. Wek, macete sakmono wek. Wow. Kita buat ini dulu nih. Wes kari anu ngene tok.